Mbak musik MA audio Saito video syuting. Udan krimis ra wis wis banyu kang kometis dadi saksi kang nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah rasa kang tanpa agawe lara dada
Luwun matara gunging panuwun kula sekadang sampun ngaturaken setunggal tetembangan sesarengan kalian Triswarwati minangka salam pambuka salam pakurmatan katurut dhumateng sagung para Sutrasna budaya terkadang ingkang sampun manunggal nyawiji wonten ing kalenggahan siang punika ingkang derek jurung wungon wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Sarmin Bakul Kayu miwah Ibu Kari wonten ing kalenggahan siang punika hangemban jejibahan luhur Hamiwah Putra Mahargya Siwi ingkang Putri Kinasih ingkang asesulih Siti Munawaroh kang sampun jinatu krama kaliyan Bagus Purnama Atmojo Suto saking panjenenganipun Bapak Mungin Imewah Ibu Tusiah Mijil saking tlatah Jasa Belang salam bates ndangka. Nun inggih katur dhumateng kadang besan ingkang maksih wonten pinarak wonten ing mriki kasebut nindakaken foto. Mangke urung sida tak omong wis bubar ki ya angel nggih. Nyuwun pangapunten mbok bilih maksih wonten ingkang nderekaken lumampahing adicara panjenengan kasuwun paring berkah pandonga lumantar tedak sungging sesarengan kalian Sri Atmaja pinanganten kekalih minangka pakurmatan katurut dhumateng Sri Atmaja pinanganten kekalih datan kantun pahargyan pawiwahan suka parisuka wonten kalangkahan siang punika sinengkuyung dene kadang-kadang saking MA Audio ugi saking konco-konco Saito Multimedia kasengkuyung malih dening Radio Barata FM Trenggalek iki selepe bareng-bareng nggih salam katur dhumateng kadang-kadang pamit danget para kadang pamirsa ingkang wonten dalem ingkang wonten ing kalenggahan siang menika nderekaken lumampahing adicara suka parisuka sesarengan rimba musik kadherekaken wilujeng siang. Jangan lupa tap ngono guys pokoknya. Kadherekaken wilujeng siang wis pokoke kita kok ngendi-endi pokoke wis metu ning langit iki saiki teko Papua, teko Kalimantan, teko ning Taiwan, teko Singapura pokoke ora karo-karuan wis pokoke ora iso nyumpeni titik wis kabeh wis selamat siang sedaya mawon nggih. Nun inggih Triswarwati ingkang sampun siaga ing karya sawega ing diri kinten hangeturaken tetembangan panglipur katur dhumateng panjenengan sami saderengipun nderekaken wilujeng rawuh katur dhumateng para kadang tamu ingkang katemben rawuh ingkang sampun pinarak lelenggahan kadherekaken wilujeng pinarak kanthi sukamardu mardikaning penggalih pasugatan ingkang sampun dipun aturaken dene kadang-kadang juru ladi kasumanggaaken kanthi raos eca lan sekeca sinaosa samudaya hanamung pasugatan prasaja kemawon keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Sarmin sedaya kirang gupuh kirang aruh kirang tanggap kirang tangguh miwah kirang suguh nyuwun lumunturing samudra pangaksama ingkang tanpa pepindhan sumangga hangaturaken setunggal Swarwati kinen hangaturaken tetembangan kunjuk wonten ngarsa handika sami sesarengan rimba musik ayo ndok nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sita
Kitir semilir. Kok ngono ta? Kaya lesuno ora ta jane? Mboten. Ya. Nggih. Greng. Pak Genut dipun sekicakaken Mbah Begok. Begok. Rawuh Sugeng Pinara. Sugeng Rawuh dipun sekicakaken anggenipun Pinara. Halo Bos. Ya ngono. Nggih, sampun setunggal lagu rumiyin nggih Mas. Nggih, lir gumantos. Mendah. Kate gilir gumantos. Lah nggih. Gilir gumantos kelek ngantek nang koping pira. Iki gentenan wong kancane urung kok. Kancane urung. Heeh, ya siji-siji no. Ora krasa ning ngopo niki Mang? Ning apa? Aku kaya mambu breng kaya mambu klambi anyar. Endi? Ini. Mburi iki apa ning sing nganggo klambi Oh anyar? iya, nek aku mangke ya kok beda lho kok ora ketok lho mosok ireng. Ireng kabeh lho mos klambine. Kaya salon kabeh ngono ya. Heeh, lha ra ketok wong kok. Oh anyar ya. Iki anu. Anyar klambine. Peleter iya. Iki bose to mestine minta urunan. Urunan apa peleter? Urunan ngisi-sini. Ya Allah, peleter paling tanggal ngarepe le bayar. Lek urunan ngisi-sini ya mestine ning bose to ya. Iya wong jope bader kaya ngene kok. Wong ora leren awan bengi ra leren lho kok. Ora kenal rimbah musik sapa jan? Sapa sing ora kenal? Oke, pripun Pak Sako? Sawetawis setunggal lagu sik Nduk, matur gunging panuwun sampun ngaturaken setunggal tetembangan. Kinen hanglipur katur dumateng para kadang tamu ingkang sampun manunggal nyawiji wonten ing kalenggahan siang punika ingkang sampun kepareng rawuh Mas Dul. Nggih, dipun sekicakaken mengke sak bibaripun dedaharan nggih mriki manunggal kalian kadang-kadang saking rimba musik. Ingkang ngersakaken foto kanca-kancane Mas Manten, Mbak Manten nggih. Sumangga dipun entosi kalih Kang Mas Kemat. Selak tinggal mulih lek ora. Ya Mas Mat, sik telaten ngenteni teko jam pira ngono? Siap, heeh. Monggo ingkang ngersakaken foto mangalih enggak ne puji pilemes
Okeh banget engko lek ra kanggo iman-iman monggo Pak Bu ingkang ngersakaken foto sarengan kalian Mas manten Mbak manten kasumanggaaken inggal-inggal tumuju dateng Sitinggil Dampar Pinajang mangga-mangga. Monggo Mas sedaya mawon. Pak sedaya mawon monggo kasuwun foto derek paring dedonga lumantar tedak sungging tai foto sarengan kalian Sri Atmaja pinanganten kekalih. Nun inggih para rawuh ingkang satuhu luhur ing budi, para kadang tamu ingkang rinengga sagunging pakurmatan, kadherekaken wilujeng pinarak lelenggahan kanthi raos eca lan sakeca mbok bilih sampun wonten pasugatan arupi dedaharan ingkang dipun aturaken dening kadang-kadang juru ladi ingkang sami hanawung krida wonten kalanggahan siang menika kasumanggaaken dipun miraosaken kanthi sukamardu mardikaning panggalih kepareng setunggal Swarawati arsa kaaturaken wonten ngarsa ndika sami ngaturaken setunggal tetembangan ing sing gawane beras keri ya dhisik gawane kotak iki kudune ngono mang sitok ngakune gawan beras gawane Mbah Berjonggo kawan beras sing gawan terep urung iki mangis ya. Ning aku kadang-kadang yo iri lho karo gawan terep ke. Tekone keri mulih dhisik. Micropon ayo nak. Bingung ke tak taleni karo cagak lek bingung. Beh. Mbok yo kaya biasane dodok bingung. Jeng aturaken wilujeng. Nggih, wilujeng siang. Nah, iki arane siang, Nduk, meh. Wis pantes diarani siang. Oh, pantes banget. Pak Sakong kok Mas. Lah kok kelajuk bisane getune kok enak. Kelajuk. Getun iki. Ilingi sapa aku, Mang? Ilingku ki Kang Mas ngono to biasa. Lah iya ilingi sapa? Lali Mas pisane kok diralat jan apes tenan. Ora diralat ya. Lah kok kemanisen ngono kae patute. Ya ndak kemanisen lho. Nggih, sakmenika sowan di Kota Pajengkolan. Di Kota Pajringan ya Pajengkolan ya. Pajengkolan ndak oleh to. Iya Se wonten dalemipun Bapak Sarmen kalian Ibu. Bapak Sarmen Ibu Kari. Nggih. Kanthi hajatan apa Mas niki? Pernikahan? Mantu, Nduk. Nggih, mantu. Mantu ki saka tembung man ki teman, turu. Tegese dina iki Pak Sarmin golekne teman tidur putrine. Nek wingi-wingi kuwi putrine ki lek turu ki dhewe glimbang-glimbung lek dina iki wis ana temane. Wis ana teman turu. Sudah tidak dingin lagi. Dadi manten ki nyenengne, Nduk. Sing wigati aja demen dadi manten ae ngono. Aja demen dadi manten. Pisan wae dadi manten. Kudu pisan ae ngono. Pak Genut riyen, Pak. Tak jak joget sik, Pak. Sik to, Pak. Pak Ning. Lah, kok iram sik to. Kene. Siap. Lah krungu kaya anting-anting ngono lho kok sauratan lucu. Iya, Mang, tawane anting-anting. Anting-anting kembang cempaka. Iya. Heeh, mbok yo ngono men campur sarine krasa. Swasanane mantenan lho. Heeh. Rimba musik. Juga ada Saito ya, Mas? Iya dong. Barata FM, Dok. Murah
sudah kapiatur Pak Sakong. Kapiatur ya. Barengan Mas Gopar. Barengan Mas sinten? Mas Gopar. Mas Gopar niku ingkang mana? Ingkang kowe lho sing garap kumang. Sing garap tak delang tak delang kowe. Tak delang kowe karepe kon molah ning polahe sik rada alon yahene kok dolen isih adem Mas. Polah geden mesti. Isih adem dadine. Dilosne mergane iki ning dak mae. Sik klegut-klegut ngono lah adem. Dipol-polne. Sih, matur sembah nuwun. Ujuk-ujuk ya sing ngono kuwi. Nggih, ujuk-ujuk ya sing ngono kuwi. Karepmu. Ujuk-ujuk sampun. Ya. Katemben kapiatur setunggal tembangan sesarengan kalian nduk nemplik. Nggih, ngaturaken setunggal tembangan mugi kinarya panglipur katara dumateng panjenengan sami ingkang sampun manunggal nyawiji wonten kalenggahan siang menika. Ingkang sampun paring panjang kuyung wonten ing pahargyan suka parisuka wonten kalenggahan siang menika wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Sarmin bakul kayu miwah Ibu Kari dhateng kantun rawuh handika sami para pepundhen ingkang sampun kepareng rawuh kasuwun donga miwah pangestunipun mugi ya hanggennya hangayahi jejibahan keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Sarmin miwah Ibu Kari kinal sinar rubidonir ing sambing kala wiwit purwa madya ngantos pusananing sedya datan wonten rubido setunggal punapa ing salajeng panjenengan sami kasuwun donga pangestunipun mugi ya hanggennya jejodohan sirat maja pinanganten kekalih tansah tinuntun ing reh kautaman dipun tebihaken nalisir saking hangger pahugraning kautaman sahingga hanggennya jejodohan ngantos ing binjang puputing jaman hanjayeng bawana kalamun ing tembe titi wanci nggih pikantuk mumungan ingkang arupi golek kencana ingkang bisa tata jalma kalamun mijil putra dan kakudang mugi dadya putra ingkang soleh kalamun mijil putri ing tembe mugi dadya putri ingkang solehah. Amin Allahumma amin mugi bagya mulya saklami nira anggennya jejodohan nggih dados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah amin Allahumma amin katur dumateng para kadang tamu ingkang sampun keparang sedya rawuh wonten ing pahargyan kalenggahan siang menika dipun aturaken matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit saking pasumbangsih saking handika sami karoban sih saking handika sami kadarman saking handika sami ingkang sayekti sampun dadosaken suka bombong biri rawaning keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Sarmin satemah ngaturaken matur gunging panuwun awit tata lahir mboten saged caos piwales punapa-punapa namung memuji dhumateng ngarsane Gusti Kang karya loka mugi kadarman saking handika sami pikantuk piwales ngamal barokah ingkang tikel matikel saking ngarsane Gusti Kang akarya loka matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan